gumlarekang sekar nyambar arom ngabeki taman sari Mamet Prono satu Karayollah jaring driya Habak singoceh kumbang ambrengeng nimbrong sono endah mulya leratamane aprohab asari genduk Epa karo Enti Ragil diteruske bocah gunung dua-dua mohon izin Pak Mariono, dua-duanya pencetus dari Kaloka, dua-duanya suaranya jos. Pak Mariono lan ugi Kang Mas Gogarjito itu luar biasa. Nak oleh diakoni pertama kali Kaloka gebrakan kayak mesinnya aku. Nak sampean ngakoni nggih. Nggih. Tak undat-undat iki pokoke nek sesuk Kaloka main mesin udah aku tak ungkit-ungkit pokoke. Iki. Nggih, monggo genduk. Oh, bocah gunung rame kok iki tak cipok sesan. Ayo ndang tak glonak-glonak. Cair sih Mbak, cair sih. Pak, cair Terima Pak. kasih Pak Bos. Ih Masya Allah, tabarakallah. Mane. Iki nek- Cik buat. Bodo amat. Apa sih? Kene sik apa? Nadyan aku bocah gunung tak banget tulungku ora susah kadenganku bingung yen to pancen
iki. Nganggo hae iki yo. Opo kowe Yuk, ra kelingan Wasik. Tolani buka sithik. Jos. Mbak Eva tuh apa? Apa? Nggak tahu. Kasih bocoran Kamu nggak tahu kan? Ini kamu tahu pohon apa? Ini biasanya di Rencananya itu. jangan merindukan itu dulu sayang. Oh gitu. Semoga kita semuanya itu panjang umur semuanya. Amin. Ora lo Mas Anggur geretok-etok lo. Iya. Oke. Guyune piye, Mbak? Apik ya. Bahagia, aku nanti konco bahagia ini seneng aku. Iya, aku ya seneng. Rak tekanan bae yo Lah Kak, iya. Iya. Aku tak bingung Kayak mencairkan aku. Ayo. Mo 6 jiro lu mau patpi. Opo kowe Iya. kelingan Asik so. Aku tahu, orang aku tahu. Isen berjamaah. Yo, Ya. ayo ngono. Asik. Lagi. Monggo Buk santai yo. Rombongan desa nambah bilih badhe beksan mriki mboten napa-napa. Monggo. Pak Ibrahim. Damel jampi sayah. Monggo. Ade, monggo Pak. Dikancani di ragil munggah sisan ragil yo.
nggih, langsung nggih. Nggih, siap. Urip ana kutha gedhi kowe tak tokoke omasa isine ami apa wae nadyan sasideman mesti kasempatan. Besar besan matur sembah nuwun. Ambisi mati matur sembah nuwun. Sriyaning mesti katuban. Gimana? Tresno. Lan sepaya pati.
nuwun. Oh nggih. Oh dereng kemringet. Niki ditelaske riyen niki. Nggih, siap. Matur sembah nuwun niki Nggih. Bapak Ibrahim ugi Pak Manto. Pak Manto, Pak Ibrahim. Agiman. Nggih. Nggih. Lah iya ta. Giman. Agim. Katresnane wirat mulya Matur sembah. Nggih. Iki spesial kagem keluarga besar Marung. Mbok pilih kersa beksa Pak De, monggo Pak De. Kula mriku nggih. Monggo Pak, beksa Pak. Salaman ri. Asik yo. Ayo. Monggo mriki Pak. Ayo, Dok. Cek yo. Apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan. Yo, asik. Go Ragil. Rene. Wani jen Bu. Asik. Jebule nek ndelik-ndelik ngono ki yo penak yo Mas. Kandhane kok, Lah Dek. iya to. Jebule Bebas. lah iya. Ya Malah lancir kok. Aku ikhlas kowe tak delikne ning kono ora apa-apa. Mas. Aku sing bagian milik bersama kok yo. Sapa kuwi? Ayo malah kaya Ayo lebokne grill. Tak rewangi. Yo. Pak Yadi. Oi.
Warung digoyang yo. Apa dek? Lagunya apa lagi? Lagunya apa? Oh, anu sinyale. Ya. Apa, Mak? Ayo angkatnya, Nduk. Nggih. Tak rewangi. Lho. Dibablaske napa niki? Jambu alas. Jambu alas. Nggih. Terus kelingan ramah remuyu Amel melu resen apa pondok? kasih sayange karep patiku lan dadi bojone. Bojo aku wis kadosno yen aku ora kelakon melu duwe Kaloka. jambu alas kulite ijo sing digagas duwe anak oh adas adas ngempot durung rono kepirebut Bariki bablas ki sing kucing, Mas. Si kucing. Ya.
Asik. Juga terpikir buat Bunda Anissa Ayu, Mei 81, Bunda Sulastri Jakarta, Sembah Nuwun. Wonten Grandong, Om Sarjono, selamat menikmati. Bunda Sulastri Jakarta, Sembah Nuwun. Dedet lali iki awan ngopo bengi kemangatan uripku iki duh Gusti paringo mati gesang kula badhe kados pundi benjang kula tumujinken bojo kula sampun boten wonten Asmanipun Mas sinten? Mas Haji sinten iki? Mas Ijang. Mas Insan. Insan. Ya, Insan. Oh, Jakarta. apa pancen wis nasibku Ya. Asik. urip iki tanpa duwe bojo dadi duda wis sawana waktu Gendok Putri. Ayo anu gel-gel kene ndok ayo. Ayo Ndok Putri. Asik. dedet lali mengan buka hati kanggo bapak iki awan nopo bengi kebangetan uripku iki duh Gusti paringo mati gesang kula badhe kados pundi benjang kula tumujinken bojo kula sampun boten wonten Ayo yo. Ayo Mbak Marmi. Ayo Mak. Besok kowe bakal mulya. Kaya dolan swarga. Napa malih Pak Dik? Apa pancen wis nasibku Ya. Asik. urip iki tanpa duwe dadi duda
Kang Adi Nur Cahyo. Ya. Selamat sore Dek Adi Nur Cahyo. Iya, langsung sambal kemangi panjenengan Bapak Tukimin. Iya. Master Grandong. Habis niki sekedap Pak, sekedap Pak. Habis niki mengke Putra Nusantara, adik kula sinep nggih. Ingkang kagungan gati ngersakne Putra Nusantara. Nggih, monggo Ya lanjut. Apa pancen wis nasibku? Urip iki tanpa duwe bojo. Dari J. Karsabanuan Mas Kepio. Spesial kagem juraganipun Marmer. Monggo Pak Kirun. Pak Kirun. Asik. Monggo Pak Kirun. Gendok ragil. Mbok aja gampang cemburu. Tresnoku iki hanya untuk diri. Batono Pak Kirun. Ana wanita liya kejaba mung sliramu. Marga sliramu paling istimewa bagiku. Om Tarno. Asik. Ning
Buat Bunda Ratni dan rekan-rekan semuanya monggo, yo ramekan. Asik yo. Semuanya yo. Monggo. Bunda Ratni dan rekan-rekan semuanya. Tak golekne batur siji Mas Tarno. Asik. Ya, oke. Pak Kirun. Ijo. Coba sawangan mas ngerebelan ngiringan Anggon putan dan kopono Asik, yo. sing kurang Coba sawangan mas anggonku iki wadah Bunda Ratni. Ning kene yo Kang Mas kok isih Yo, Nduk Putri. sandang kluyuran Aja gampang nesude, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Rana wanita liya dik, kejaba mung sliramu. Merga sliramu pancen istimewa bagiku. Bersama Bose Marmer. Ayo, hop. ning aku cerita senajan senengane ngetengi wedokan ning Yen pancen mengkono dek, aku manut sliramu. sing Di gedhe pangapuramu. janji sing tenan mas seneng ngetengi wedokan bakal ayam tentrem anggone urip Masih pemanasan bersama Om Tarno Marmer bersama Bunda tentunya. Ya, nanti dilanjut ke Ayo Guyu Mas Pur. Asoy. Asoy. Op. Oi. Aja gampang nesude, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Rana wanita liya dik, kejaba mung sliramu. Marga sliramu paling istimewa bagiku. Roi. Yen pancen mangkono dik, aku manut sliramu. Ya wong sing tak jaluk, sing gedhe pangapuramu. Aja dipleroki.
Mas Borek. Masih bersama juragane Om Tarno Marmer. Ayo Bos Parno. Juragan Marmer Indonesia. Iya dendo asik. Yo. Asik. Tingkah lakumu kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kok ya sing eling Dik, iku budaya tingkah lakumu kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok ya sing eling Dik, iku budaya Habis ini ayo guyu habis ini. Manut bose. Asik. Oh ya, siap.
apa